Info kabar terkini guys, gawane alhamdulillah ora gede, ora banjir ya sakmini kae kan wingi. Banjir gede ngono lho. Soale mbiyen disedoti terus lur, ngantek pasir entek resik. Ngantek entuk pasir wis ora kena dikira-kira adol pasir konggawan iki. Tapi ngene lur, iki liyane daerah kene kayak sumber Randu sak kecamatan Bluro ki do banjir kabeh lho kecuali daerah kene. Kene aman-aman ae soalé iki banyune iki apa ya ora iso gedhe soalé apa saking jerone gawan iki. Iki lokasine tandak andinge bendungan Karangnongko iki lho. Iki kaline iki yo lumayan munjuk saitik ngono. Kayak karo bendungan ini kono kayak